Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jumpa lagi di konten keluarga Mas Kutem. Halo pemirsa. Hari ini aku mau buang gedang. gedange. Guys. Oh didelok ya. Iki engko nek dijarno, dintekno kekes. Mau tak tebang di ambruk aku nek anu enggak. Gawat piye? Iku Mas. Iki omah ora iki. Alon-alon. Kok isek mentah ngono ya? Endi sing mateng ya? Wis ping tuwek iki. Ngono. Heeh. Iki pirang cengkeh? Satu. Yun. 10 cengkeh. Ora enak, Bu. Ji. Lu. Papat 5. 5 cengkeh. Iki dengan sik. Wis ya. Tuwek iki. Oh ngono. Kalau pohon pisang kan sekali seumur hidup berbuah, jadi ditebang nek wis bar dipanen, guys. Kameramennya gak selamat iki. Duh. Coba nek duwe rezeki apa tuku bis dekre ben rapi nek oleh obong-obong. Apa tuku yo ning Jepang nak? Bendo. Kuwi si ora mbok tau mbok ungkal dadine rada ketol lho. Halo kena Jimmy kok. Jimmy, rene. Jimmy. Jimmy, rene. Ayo Jimmy. Lah rapi nek mbok lah dadekno kok segi 4 ngono. Wis. Apa le mici mi? Man kerupuk iki lho mbok goleki ae. Anane gedang mae. Wis bangun Jojo ya, Dek ya. Dang, Mak. Ora mah. Makan pet. Ora, Wis arep ku nek tak mbene dintekno kekes. Kucing. Delok kucing. Walah kok bukan aku lah, Duk. Ben Mak kok Lah masih tok jualan payu apa ya? Mak kok Lah kae lagi tani. Jadi gedang gede-gede ya, Duk. nggih. Pokoknya angger Wis deloknya sih maksudnya. Lah mulane tak terkene rene, Mak. Mumpung Mas Anton omah. Makasih. Kok diterorene lah, Duk. Ben karo Lah bakole gak enek. Bon boten mendhet, boten ngertos. Nggih, engko ben dikonten mak apa didol karep kono. Lagi tangi Jojo apa dolan Dik Mang? Jojo. Aku tak arep-arep kok gak dolan rene. Lah turu Mang, Mak. Neng mah apa enek wong aku Boten. ngono. Wes makasih walah ya. Udah sampai rumah ki lho. Kucingku ngalem.
Jimmy iki paling ngalem karo aku Jimmy. Nah, buat artinya pet animalnya apa? Pet animal ku hewan peliharaan. Yo kayak kucing, anjing kuwi. Mas Santo belajar, guys. Aku ngonten lho ya. Urung durasiku kurang nang. Nganu pemirsa, Mas Santo pe belajar karo Jojo iki lho. Bahasa Inggris ning poster. Ya lanjut warhamel ae. Pet animal ku sejenis pokoknya hewan peliharaan itu kayak anjing, kucing, pet, nih pet animal. Sersik guys, cuma kan ceritanya janguk Mas Santo gedang ayune kuwi wis mulai anu ku ora usah dikarbit mateng dhewe ben dinggo cemilan pake sehat guys dikukus enak. Soalnya bakul langgananku ki wis gak enek guys ya karena mungkin dikurangi stoke yo gedangnya murah ning desa pemirsa. Nek gedang ayu ya alah. Kuwi adole selawe le cremono bakul mek ispiro batine cucuk ora jenenge bakul lah guys yo. Mas Dio sithik iku pengen iki yo untung jenenge dagang. Zamane Rasulullah Nabi Muhammad yo mbiyen yo berdagang. Aku mau pengen nganggo apa? Aku sarung guys. Nganggo sarung. Aku pernah dino ora tak openi awakku. Ya, lha ya kok kober ora kober, guys. Jenenge anu anak ora kober, guys. Mohon maaf ya pemirsa, iki wis iki ngoten kebengi dadi aku nganggo daster. Baju kebangsaane emak-emak ya apa lah? Daster, guys. Iya desa liya. Apa nang iki pendatang pemirsa, kadang sing sak desa iki ra kenal yo ora ditonjok. Sam. Mbon nek ning Jepang iki ya nek nggone kampung halamanku iki nek ewah yo sak desa, misal satu RW ataupun satu desa itu banyak RT yo tetep diundang kabeh. Tapi mbok yo nek kene ketok yo padha. Nek aku pendatang tang arah kenal tanggo desa kadang sing sak desa ora kenal. Soalnya kan ora asli wong kene pemirsa, kecuali wong tuaku pemorotuaku nek kene puluhan tahun dadi anake kenal. Karena memang pernah yo aku ki yo pihak enggak mantu guys, ya kayak omawan iki ora asli wong merah. Jadi kenali tetep tante Dini. Wong mae warga pribumi merah. Aku yang Jepang iki sak desaku yo apal ekane Pak Jomo. Pak jenenge Jomo, guys. Karena jeneng Ika iki akeh. Nek kene iki yo ana 3. Aku winginane kae pesen apa? Ada bumbu pemirsa, kayak sing nek ada bumbu kan rapi, sing ada bumbu kuwi yo anu kurire takok-takok karena jeneng Eka iki akeh. Dadi saiki tak kaya alamat Eka Setiarini. Enak. Pas salat Isya lagi nganggo krim, mbek serum. Peran-peran dino kisah gak iku gak perawatan. Aku jeratanku yo nek wis lho siklus mene mulai hormone kan tinggi yo nek aku berminyak sensitif dadi kadang paling jerawat 1 2. Tapi alhamdulillah aku nganggo Vivai cocok. Aku golekku sing cocok guys, bukan masalah pengen murah pengen larang gak, aku golek tak larang lah nek cocok aku yo tak nggo. Soale jenenge neh awake dhewe iki aku yo umurku 30 luwih. Kuwi golek serum sing sekirane anti aging. Bukan masalah piye yo, wajah tetep kudu dirawat lah ya guys yo. Untuk menghormati diri sendiri ya. Ki mang anu pemirsa. Wah,
ngocekno jujur. Jenenge bocah kudu dikenalno. Apane? Mau dicuci Bismillahirrahmanirrahim. Belum ada masuk. Pemirsa tak tutup dulu. Ya zaman mau kan? Sekarang nyiram anak mau. Piye? Oh, iya. 6 jam. Kan HR berapa jam? Dia apa nih ya? Di dasar putih. Sinji. Nyiram kembang. Di apa? Nyiram kembang. Kita pernah jual di Facebook. Saya tak delok ya. Misalnya tak tutup dulu. Terima kasih nonton kontenku. Pokoknya aja lali like, comment, subscribe, Mas Gopem. Biar gimana kontennya kalian pisang tak guna merah guys, karena ben kepangan juga yo kadal nek pasar merah ki bakal akeh sing iso nampa. Nek iki di Kapuan guys. Bakule jarang ono sing atur gedang. Terima kasih, jangan lupa jaga kesehatan ya, kemarin sampai dehidrasi tenanan pemirsa yo. Wis anjas gak no tombo, wis tak hati-hati, tapi piye jenenge lagi ujiane guys. Salah yo salah. Sebenarnya bukan masa untuk saling menyalahkan. Aku maksudnya ambek Mas Santo aku ora pernah sejenis anak orang ini gak pernah. Sebenarnya ditambahno hati-hati, setiap orang akan selalu introspeksi diri ya guys ya. Jelali terus semangat. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dadah guys.